Bun. Ya. Terbuka. Ya. Ada perlu apa kan? Arep boleh kata hijau. Ya, kalau barangnya. Jalan. Ya. Ini datangnya. Gitu. Oh iya, api kacang hijau. Ya wis ngono kuwi anake. Ini kira-kira sekilo lah sekilo. Kilo tuh. Kilo ya sampai naik kan? Awas itu setengah. Maksudnya orang ngono kuwi. Aku arep tuku sekilo. Bener ya, bener iki sekilo. Iki sekilo iki setengah. Nah, bener. Tuku kacang hijau iki sekilo wis ora sepiro. Piye? Iki arep piye? Timbangannya. Nah, Timbangannya lho, timbangan ngene. Iki sekilo lah sepiro kacange? ya oke, kok kan tak percaya. Iya, sekilo. Ya iya kok. Ana sepiro? Itu oke. Oleh oke itu kok. Lo itu kan diri gak ngomong. Boh. Wah, aku tuh sekilo, timbangnya sekilo lho. Oh, alah. Udah ngomong ini. Oh, Oh, sepiro? udah ini. Yo. Ya, ngono. Iki sekilo ben ana sekilo ben padha kuwi. Ora kok iki yo. Sekilo lah samene ditono sirahmu.